Helur ketemu karo aku meneh Bagong neng kene. Neng video iki aku arep ndutuhne carane gawe trilobite Paragon Watch Pen. Amarga tali jam sing lawas isih apik. Mula dibuka dhisik ben iso disimpen. Sapa ngerti sok ben pengen tinggu meneh. Wes dang mulai digawe lur. Carane kaya ngene. Gawe notise telung deret tali dasar kaya ngene. Aja lali tiap sodokan ceklik-ceklik diwenehi turahan tali ya. Aja lali uga diukur gedene tali jam karo gedene pergelangan tanganmu. Nek wis mulai dianyam carane kaya ngene. Turahan tali ireng diputer selang-seling lewat ngisor karo dhuwur kaya ngene. Nek wis entuk telung puteran coba dikencengne karo dipepetne. Nek wis tutukne gawe anyamane meneh sampai kira-kirane pas kanggo wadahe jam. Kira-kira dawane wis pas. Ayo gantian gawe anyaman sing sisih sijine. Carane gawe anyamane tetep padha kaya sing dek mau.
nek kira-kira nih wis pas, yuk dipasang jame neng tengah tali. Iki lur, jame wis dipasang. Amarga sing tengah terlalu cilik, mula tali nih sing tengah gak dipasang neng jero. Dipasang meneh, bar kuwi ditutupne gawe anyamane ben mepet karo kiwa tengene jame. Nek wis mepet kabeh, umpetne sisa-sisane tali kaya ngene bar kuwi rapekno. Wis dadi lur, iki lho bentuke
trilobite watch band utawa tali jam trilobite nganggo tali siji. Muga-muga videone bermanfaat lan aja lali like, share, komentar karo subscribe. Masang pulut sing kena manuk dara. Nek ana sing luput, aku njaluk ngapura. Matur nuwun wis nonton videone. Aku Bagong njaluk pamit. Salam sodokan ceklik-ceklik. Monggo.